nikah. Mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon ginarabak badaya yuarakna nira Salat
Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta asih awit ya mung panjenengane ingkang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat ingkang sumebar aning jagat raya utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta. Yayi Werkudara barep kakangku ana dawuhmu apa? Adiku kembar kula wonten dawuh Kaka Prabu, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Sawetara padha dikepenakne anggonmu lungguh Yodi. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siyadi jalaran kalungguhan sakmengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura dalasan para pinisepuh saka negara Ngastina. Iya sasana saha wanci tak aturake mbarep kakangku anggone manembrama marang rawuh pepundhen lan para pinisepuh. Matur nuwun Dimas. Duh Kaka Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan. Sami wilujeng rawuhipun jeng Kaka Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta mriki duh Kaka Prabu. Wih latalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat lampahipun ingkang raka ing Mandura boten nyandung sambikala setunggal menapa kinanti karaharjan kinemulan keslametan Yayi Kaka Prabu sakrawuh paduka jeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk halah inggih Yayi inggih dahat katedha kalingga murda sih panakramanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun uja pangestawanipun pun kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih duh Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi duh Kaka Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos mboten kirang sekeca lenggahipun ingkang raka ing Mandura. Duh Kaka Prabu, kados pundi Yayi? Sak sampunipun sampun jenak anggenipun pinarak, sak sampunipun sampun jenjem ingkang sami sumanggem. Paduka njeng Kaka Prabu kepareng rawuh mapan wonten ing negari Ngamarta ingkang sarimbit kaliyan Bapa Pandhita Durna dalasan Patih Harya Sengguni andadosaken kagiat garagapan raosing manah kula kadidene winalik raosipun Prabu Puntadewa. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin. Mila donjeng Kaka Prabu mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati paduka njeng Kaka Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta ingkang sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengguni kendih kemrungsung ing dalih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepingin mangertos wigatos sing perlu duh Kaka Prabu. Pramara reh mangasa omya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ore sang kanda mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara maya
Inggih Yayi. Yayi Puntadewa. Mugi kawuningan. Kula bidhal niki wau mboten bidhal saking negari kula, negari Mandura. Nanging kula bidhal saking negari Ngastina mila kula sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengguni. Lah apa to wigatine perlu? Kula sowan wonten negari Ngamarta menika inggih awit kula ditangisi kaliyan Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kaliyan kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang kelawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang hanimbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg, banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking Paduka Yayi Puntadewa sak pendawane. Duh Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kaliyan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang anggegirisi kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Loh, dados kahanan negari Ngastina sami kaliyan negari Ngamarta mriki Yayi lakar kasinggihan. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan wujudipun pacoban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden. Loh, sing ical napa? Sing ilang napa, Yayi Prabu? Koko Prabu, ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi si Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta, murca saking kasatriyan Madukara. Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Weh lah dalah ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Mekaten Yayi, sak menika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajora saindenging jagat raya Nalendra ingkang sabare kliwat ukur. Turta ya duweni watak kang ora mentalan. Aja to mung bandane, nyawane bakal diwenehake yen to pancene ana ingkang njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulungi ngati Paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, 2 wulan, 3 wulan jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten ing negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan jimat jamus Kalimasada kahanan negara Ngastina saged waluya jati-jati teman nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gung kanduhan rimang lir-lena tanpa kenin ing lir-lena tanpa kanin yen tantu lusa yen tamtulusa mengko sangdyah utama ing lahing kono to wau
Lagya ijo kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger pasiban jaba. Gegering jawi labet pisowananira Petruk kantong bolong rebebeh gawe cingak ingkang samya mulat. Lagya ijo wawan sabda ora kang sumewa. Gegering pasewakan kata samyana arka wonten dirata mata ong. Iku saknyatane gunjang sarat winangun wong permonan urip rinapa muni rinanggo pirangan prerasa tangiarsi Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Sinuwun ing ngamarta nyuwun sewu. Sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk padha becik sak tekamu kantong bolong ana negara Ngamarta. Inggih. Awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Puntadewa. Iya Petruk, wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken jimat paripih. Sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun. Iya Petruk wis tak tampa dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih sinuwun, ndara kula njodhi mati bekti kula katur. Iya Petruk kantong bolong dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih. Kang Nun. Kakang, apa? Kowe ora ngaturne bekti ta? Karo sapa? Karo sing duwe omah to. Karo Soki Bulakajat. Ngaturne bekti ora? Ngaturne bekti. Sinuwun Punta. Ana apa Bagong? Sembah pangabekti kula kunjuk wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa.
Iya Bagong, diprayogane anggone Bagong padha lungguh. Nggih. Mboten kirang sekeca anggen kula lelenggahan sinuwun punta. Iya Bagong. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Gandeng wis padha kepenak anggone Petruk lan Bagong padha lungguh mapan ana ing negara Ngamarta. Mara gagik kababarna apa sing dadi wigatining perlu. Nggih, cekak aos kemawon nggih sinuwun, cekak aos kemawon. Bares mawon blak kutang terus terang nek jamake wong aluhur Petruk niki dinuta. Ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar, kula cekap dikengken kali bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wawenjing diceluk kali bapak, truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta. Matura ning Sinuwun Puntadewa, mbok menawa bapak arep nyilih jimat jamus Kalimasada. Kula kaget, kula nyauri nyilih jimat jamus Kalimasada damel apa to, Pak? Kula ngaten. Ngene, Truk. Bapak ngaten ngendika melih, jimat jamus Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki bakal mbangun kayangan. Nah, terus kula tanglet kali Bapak Semar. Bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Bapak semaur, wis ora susah kakean takon, kowe dina iki budala ngejak adimu Bagong. Siap Pak, kula ngaten. Lah, mila sinuwun. Wangsul dateng Benang Merah, ngoten. Kula sowan wonten ngabiyantara Paduka Sinuwun ing Ngamarta mboten sanes nyuwun mulunging penggalih Handika Puntadewa mboten kiteng saged biyaring caleret kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimausaos. Jimat jamus Kalimausaos. Minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe ambangun kayangan biangsa telek. Petruk madhep rene. Apa iki? Sumangkahang gros-ros umbar lindu bumi kunjing gumaludo kuntur kekok umop kang colo niti Terus apa Gang? Aku meling ya. Meling apa? Nek ki engko sida geger sengkuni sing jotosi ben aku ya Truk ya. Ngono Dan rupane delan. Patih bejijat, patih provokator sing mari geger iki kae. Ora dusun, ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Ning dinggon nek dipapan ana sengkunine mesti ora iso ayem. Ngono ae titenana. Ngendi desa ta? Kok mesti enek rusuhe, mesti enek pajune, mesti digoleki. Endi to sengkunine? Ngono ngono nek sida gegernan sengkune cah gurike sing jotosi ben aku. Ya sabar lho dhisik. Tak omong-omongan karo Prabu Baladewa. Wonten dawuh sinuwun. Petruk nggih. Sumurupa tekamu mapan ana ing negara Ngamarta kene madha karep karo karepe Prabu Baladewa. Lho maksude madha karep? Kawruhanono. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang samengko lagi ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan. Kowe aja madan-madani kekarepaning Prabu Baladewa sing nembung luwih dhisik kuwi aku. Sing nembung luwih dhisik iki aku mara gage kowe mulya omong karo bapakmu yen jimat jamus Kalimasada wis disilih dhisik lawan Alendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gendang mulya, aku sepet nyawang raimu. Wis diraik-raikne lho, Truk. Sabar aku. Ana tetembukan innallaha ma'asabirin. Wong sabar diilis-ilis kancane.
Wong sabar kasih Gusti Allah, diles-iles kancane. Sabar, Gong, sabar dhisik. Ngaten nggih sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat modho karep kalian kekarepanipun Pak Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula niku murni, gitu. Murni. Diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon Nyai Duryudana. Lah, rek ngaten pangkate sampeyan karo pangkat kula niku padha kongkonan, ngoten. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Lah sing duwe omah ora ngusir lho. Sampeyan Allah wancang arep ngusir Petruk lho ketemu pirang bab lho. Petruk, jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakal disilihne ning aku dudu kowe. Upamane sidane disilihne ki teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niku ngabdi teng para Pandhawa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye Pandhawa niku mboten saged nglalekake kali perjuangane Petruk. Pandhawa iso dadi pejabat, iso dadi wong pangkat kaya niki tanpa perjuangane wong-wong cilik. Kados Petruk, kados Bagong ya mboten badhe iso dadi ratu. Niku lho sinuwun, pondok sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat jamus Kalimasada. Panjenengan kula tak sing ngalah, Petruk tak sing ngalah, ngoten. Upami jimat jamus Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngoten. Ora kok menteng kelek. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat, kowe kudu ngalih saka negara Ngamarta kene. Lho, mboten purun. Gelem minggat apa ora sakniki mboten purun sesuk apa dene biangsat Petruk bosen urip dene. Oh. Rudha montap lir kinetap duka yayasinepi Jojo bang mawi ngwengis kepejot medon ning leti Aku wis ngubata, Truk. Sak wayah anak geger tenane cangkeme sing ngene tak arah iki. Tak puasne buwata ngendret cangkeme sing ngene. Aduh, ning jero kok hawane panas. Nak metu sik udut-udut sik ning jero wase ora iso udut. Pengecut ya masaku. Ayo gelem minggat ora? Wah, mboten purun. Sing di omah ora kon minggat kok sampean arep minggat-minggatke Prabu Puntadewa ki luwih cedhak karo Prabu Baladewa. Tindimane Petruk kantong bolong. Kowe ki wong melarat wong loro saudon terus saurupan. Arepe bangun kayangan bapakmu ragate sapa? Lho iki sing ngece iki. Ngece tenan iki, ora trimo aku. Pare kesit dadi ratu sakit hatiku tenan ngene iki. Mangsane apa? Nek sampeyan arep ngelokke Petruk kantong bolong monggo-monggo kemawon. Arep ngelokke Bagong monggo-monggo kemawon. Ning nek wis ngelokke Bapak Semar, bapak sing ngukir jiwa raga kula, wo, ora kena disenggol, ora kena dijarak. Betul Truk. Bapak dilirik kire tak beleh kok. Lah iya. Saking tresnaku karo bapak, kirike mbok beleh, tak beleh tak pangan. Alah, mbokku tambul malahan kowe iki. Ayo gelem minggat tekan kene ora? Mboten purun. Gelem minggat tekan kene apa ora? Mboten purun. Ya ora gelem kelakon gratel nek kalau mati dene ya lah Petruk yo kakean cangkem kok mangsaku. Woi, Edian Bagong. Oh. Geger tenan sinuwun. Iya Petruk. Mbur perkara nyilih jimat jamus Kalimasada sida geger kula tak medarian nggih badhe misah Bagong kalian Pati Sengguni. Niki mengene kedelarung-delarung kula ketiban awu anget. Iya pisahan ning antarane Bagong karo Pati Sengguni. Kula nyuwun pamit. Iya. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Ndara Jodipati kula nyuwun pamit. Iya Petruk sing ati-ati. Iso geger kaya ngono iki lho.
Bagong iki kewanen tenan ning jero kraton lho patih kok digajul. Ndara Puntadewa kula nyuwun pamit. Iya Petruk. Sing ati-ati. Ndara Jadipati kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Lah ya Bagong iki mangsa kurang ajar to. Wong ning jero kraton mbok yo geger ning jaba engko. Wong ngerti patih sing nguni jek ning jero kraton jek lungguh kursi lho. Ya digajul lho. Ngono ki ora duwe tata krama. Kula pamit nggih. Iya Petruk. Pamito. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, ndang metu tekan kene. Mbok anu apa? Kok ketoke nek sing lali. Lali apa? Bagong mangsaku kok. Wis do geger tenan ora? Gong do geger tenan ora? Masaku. Sakniki kula nyuwun pamit. Iya pamito. Ora nggo dompet wong-wong iki jenenge. Kowe njaluk sangu. Hinggis. Nah niku lho. Wit mau kok ya tak digedhep-gedhep ya ndak krasa to ya. Kedhep ya ora aruh wong kowe nganggo kacamata ireng. Ratu Seba ning kraton ora nggawa dompet. Ndara Jadipati, aku ora nggawa cash. Do kiri kabeh. Ketok wong sugih-sugih ora nggawa duit. Engko wae tak sangoni. Tak urusan sik Bagong kali sekuli. Wah, jadi do geger tenan iki engko. Kadya dara-dara miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miyung Mangutama wong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Arinaraban mring pro abdi Wijasena ngarep kakangku ana apa kahanan ora mendho malah sangsaya Andadraya yayi aja masumelang rasamu Purbawasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah Werkudara kang bakal kumrembyah misah ing antaraning Baladewa lawan Petruk kang sarta si Bagong iya yayi aja ninggal kawaspadan pun kakang tak luwih dhisik manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti Baya sapa kang pantes diampili wujuding jimat jamus kalima sada iya Yayina kula sadewa kula wonten dawuh Koko Prabu muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih Yudi bubarna ingkang padha gantung seba pun kakang Arsa kundur hangedhaton nuwun inggih dhateng sendika mangestakaken dawuh Koko Prabu sabet biar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya jengkar Arsa kundur hangedhaton bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku Limbu, ana dawuhmu apa maeh? Klereng sawetara ya nok. Iya, Perkara lakon mengko kena dirampungke sak rampunge Limbukan nanging sing luwih wigati aku karo kowe anakku Limbuk ngaturake apa to wigatine amake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya mak. Iya. Bengi iki ndak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Ya kuwi kejaba mung rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Ingkang wis malembarke keberkahan kang sarta kenikmatane becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Iya. Sahingga aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggalan ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono mak. Iya. Ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Piye? Awake dhewe sak kanca sowan komplit bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Ngene ya, Nduk. Awake dhewe sak kanca ketiban sampur nampa dawuh ngono. Saka panjenengane pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Eko Mahyudi kang sarta Ibu Atik Nur Lailiyah. Oh ya. Bapak Eko sakeluarga anggone kagungan kersa ya kuwi tasakuran kitan. Ngono. Kitan. Tasakuran khitan. Sing dihitanke sapa, Yung? Sing dikitanke ora ana liya ya kejaba adiku lanang Dek Ananda Muhammad Rafasa Aska Wahyudi. Ngono. Iya. Wis kasembadan ditetakake, wis kasembadan dihitanke utawa disupitke. Tembunge macem-macem, ana sing ngarani tetakan, ana sing ngarani sunatan, ana sing ngarani supitan. Ning kok ya ana sing ngarani bocahe sing disunate kuwi diislamke. Lah kuwi no. Kuwi sing perlu direvisi sithik mbaka sithik. Ngono. Nek ditetake, disupitke kuwi wis pas. Iya. Ning nek diislamke jane kuwi kurang bener. Ngono. Ning wis kadung kaprah ana ing warga masyarakat. Ngono ya, Mak. Upamane klerune tembung kuwi nggur menek klopo nggodhog wedang kuwi wae ora dadi baya pengopo. Ning nek wong sunat kok nganggo tembung diislamke kuwi perlu direvisi sithik mbaka sithik. Ngono ya, Mak. Direvisi piye, Yung? Upamane ngene ya, Nok. Sing jenenge wong Islam kuwi ukurane dudu khitan. Ukurane dudu khitan. Ning sok sapa wae menungso kang wis mengucapkan 2 kalimat syahadat, becik syahadat Gusti kang sarta syahadat Rasule, syahadat tauhid kang sarta syahadat Rasule. Iya. Kuwi wis den arani dening wong muslim. Ngono ya, Mak. Ambak menungso kuwi mau durung dikitanake. Ngono. Dadi wong kuwi sah secara agama Islam yen wis mengucapkan 2 kalimat syahadat. Ambak durung sunat, ambak durung ya kuwi kitan nanging yen wis mengucapkan 2 kalimat syahadat kuwi wis kelebu muslim. Ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokake dawuh. Tur maneh enok sing jenenge kitan kok diarani nganggo tembung diislamke kuwi jane ya kurang trep, kuwi ya kurang pas. Ngono. Merga ya akeh ya kuwi priyayi-priyayi. Priyayi-priyayi, sing non muslim ya nindakake khitan. Priyayi-priyayi sing non muslim sing uga nindakake khitan, sing uga nindakake tetakan. Mula yen sunatan disebut kanthi sesebutan diislamke janjane kurang trep ya, Yung. Kurang trep. Iya. Lah nek muncule tembung sunatan, lah nek kuwi malah dadi lan luwesena. Ngono. Merga sunat
Sunat kuwi itibak nabi. Oh, itibak nabi ya. Ditindakake wiwit zaman Nabi Ibrahim dan kaumnya. Oh ngono ha. Dadi tetakan utawa supitan mono diarani sunatan merga nindakake sunahe Nabi Ibrahim ana ing jaman kepungkurna. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu ha. Lah banjur wong kuwi yen wis kitan apa wis mesti dadi wong dewasa? Wong kuwi yen wis kitan apa mesti wis diarani wong akil balik? Durung mesti no, durung mesti. Merga tuwa karo enome bocah kuwi dudu diukur mung merga umur. Ngono. Akeh sing tuwa pikirane isih kaya bocah. Ngono. Ning uga ora akeh bocah-bocah sing isih SMP, iya. Ning pikirane wis dewasa, pikirane wis temuwa. Oh ngono ya, Mak. Dadi kesimpulane ya kuwi kadiwasane menungsa kuwi dudu diukur karo umur. Oh ngono. Nanging sikap dan perilaku ya kuwi sing menandakan kedewasaan seseorang, yaitu ditandai dengan meninggalkan perbuatan anak-anak. Oh ngono ya Mak. Kuwi sing diarani wong dewasa. Kuwi sing diarani wong dewasa dene titikane. Iya. Titikane wong dewasa kuwi ya kuwi bisa mbedakake bener lan luput, hak lawan batil. Oh maksiat kuwi dosa. Iya. Oh beramal kuwi mesti bakale entuk ganjaran. Iya. Yen wis bisa mbedakake halal lan haram, hak kang sarta batil, bener kang sarta luput, kuwi lagi kena diarani menungso kuwi mau dewasa no. Ngono ya Mak. Wah, alhamdulillah mbah syukurillah. Bombong kaworan bungah bisa sowan, awake dhewe sak kanca komplit Sanggar Seni Astabrata. Ana daleme Bapak Eka Wahyudi ya Mak. Ternyatane iki ya nyenengke Mbah Yute jare mau anggone sambutan dawuh mau sore. Ngono. Iya. Dasare ya mindit nyang kabudayan, wabil khusus wayang kulit no. Oh ngono. Tur iki lagi kasembadan bengi iki belionya Bapak Eka menyelenggarakan pagelaran wayang kulit ana ing ya kuwi ngarep daleme, ana ing ngajenge daleme. Alhamdulillah bombong kaworan bungah. Apa maneh sumrambahe amake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata bisa seneng merga iso sowan ana ing laladan bareng kene no. Ngono ya Mak. Iya. Ana ing bareng dusune Ngadipura. Oh iya desane Bareng. Kecamatan Sawan Kadipaten Nganjuk. Adat Lupiya ki desa Bareng ki pancen sutresna nyang budaya, mindit nyang wayang kulit. Wong Bareng. Wong Bareng kuwi angger wis kagungan kersa, entah kuwi acara desa, entah kuwi acarane ya kuwi wong kagungan kersa kuwi nanggape dalang get-get. Oh ngono, dalang apik-apik, dalang senior, dalang pepunden. Mula awake dhewe ya yen ora kleru saksuwene awake dhewe dadi wong Nganjuk iki ya lagi sepisanji iki. Sepisanji iki sowan ana ing Kukuban Bareng. Oh ngono ya Mak. Alhamdulillah nambah seduluran nyambung tali silaturahmi. Ya kuwi karo warga masyarakat dusun Ngadipura, sumrambaipun warga desa Bareng lan tambah dulur. Ngalap berkahe nuwun inggih punika pepunden kula Bapak Eka Wahyudi. Ngono. Pak Ustad no kuwi no. Oh iya. Bapak Eka Wahyudi. Pak Ustad iya. Mula amake dhewe ning kene wis ora iso tutur sembur apa-apa. Iya, Panjenengane luwih pono, panjenengane luwih pinter. Iya. Mung bisane mung ngasung jurung-jurung pandonga kanggo adhiku lanang kang wis kasembadan bengi iki ditetakake, disunatake, lan dirupian-rupianke karo wong tuane. Iya. Dongane biyung, dong aku banyu mili kanggo adiku ya kuwi Adik Ananda Muhammad Rafasa Aska Wahyudi kang wis kasembadan ditetakake. Iya. Muga-muga
ing tembe mburine iya kang wis kasembadan ditetakake dadi putra kang saleh lan utama iya dadi anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa satemah ing tembe mburine bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama amin amin Allahumma amin amin ya robbal alamin eman mangga sowan komplit nok kanca-kanca sanggara seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip. Mapan ana ing Ngadipura kene. Iya, Mak.
nampa dawuh Bapak Eko Mahyudi. Iya ngestokke dawuh. Wingi bubar saka Gunung Kidul. Iya. Gunung Kidul sewengi kudanan kanca-kancana. Oh iya. Ndek bengi. Terus bengi iki wingi kudanan, bengi iki kademen. Oh iya. Ora apa-apa Astabrata iki siap segala medan kok. Oh iya. Iya. Nek kanca-kanca sing omahe kutha jelas kademen, nek kanca-kanca sebagian Astabrata ya nek sing omahe sawahan kene ora kotel no. Oh ngono. Kaya sing ibot kuwi, sing ibot kuwi ya asli sawahan. Oh iya, asli sawahan. Iya. Nek prei ngibot kuwi jaga loket ning hotel karya wisata. Oh iya. Iya. Nyapaki bos.